Gondal gandul. Gondal gendul rako tangan mau. Iya. Lah senengane Pak Jenengan Iri. purun sing gondal gandul lah kok. Jan, pokoknya gak wong nom tok senengane gondal gandul. Eh, Yo. iku ono anting-anting. Gondal gandul sing Apa kuwi Mas? iki kucine mbok rondo. Rondo monggo rondo. Sing monggo kuwi jenenge apa Mas? Jatahe mbok rondo. Kuwi bae kucine Mbak Rondo ta? Iya. Iyalah. Monggo rondo. Abang ijone ning prapatan. Apa dik? Kuwi jenenge setopan. Putih-putih ning kuburan. Apa dik? Kuwi jenenge pocongan. Abang-abang rakotangan. Apa dik? Kuwi jenenge rambutan. Sing lagi usum saiki ki lho Mas. Gondal gandul sarungan. Apa dik? Kuwi jenenge kandangan. Sing gondal gandul pancen nikmati yo enek terong enek tomat lho. Sing ya teronge toh, sing Pak. dawa-dawa. Terongnya kan dawa. Tomate Nek sing abang-abang. tomate ki abang mluntuh-mluntuh. Lho. Senengane Mbah Gong sing rada mluntuh-mluntuh. Mulane bengi iki yo kadang tak wani sing mluntuh, sing cilik. Wis Ya komplit. lengkap to komplit. Nggih. Ku kanton Mbah Gong ngersakne sing pundi ngoten. Nah. Monggo pemane ngersakne penyanyi kula Mbah Gong. Mboten wantun no? Allah lah ndak mila Kok nek. wedi to, Pak? Malah mboten nyokot lho, Pak. Lho. Kendal gandul ana kuping